Agung Wilahing Mastunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Toto Menawi menopo meniko ingin dadosaken goro garaning kayuwangan teko wonten titah sewantah minggah monggo kanthi badan wadhek mboten pangling wayah ulun pun nonto seno menawi meniko kula kinten boten mesinipun upami nonto seno meniko dan ingin dadosaken goro-goro ingin tumanduk wonten ing kayuwangan tumuntun boten badhe wonten hawa asrep ing ngadadosaken ayem kados mekaten menika. Nyatanipun Antasena minggah wonten ing kayangan menika ugi boten wonten hawa panas sekedhik kemawon di. Namung mbok menawi monggo kula aturi paring dawuh lan kula aturi ndangu dhateng pun Antasena. Wigatosipun menapa teka sowan wonten ing kayangan? Antasena, Kaki Guru ana dawuh menapa? Padha rajo sak prapta kita nggir kita ngabiyantur ning ngarsa ulun. Pangestune Kaki Guru wilujeng niring sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya Kaki Guru. Iya ya, Antasena ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana, ndak gegem dadake jimat. Eh Antasena padha rajo sak prapta kita nggir Kaki Narada wilujeng. Slamet tek aku bekti katur ya Kaki Narada. Oh iya ya tak tampa. Pangestu ulun tampan ana. Ndak gegem dadi ake jimat Antasena sawise kita ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan ana parigawe apa mara gage matur marang panjenengan ulun apa ingkang bakal kita aturake marang ngarsa ulun Antasena Kaki ana apa nggir sowan kungersane Kaki Guru sepisan atur pangabekti ndungkap angka loro ngaturake bingung ing atiku mergo dina samengko iki bapakku ya kuwi Bapak Werkudara lunga saka Kasatriyan Jodipati. Monggo aku wis goleki menyang endi papan tambu-tambu nggon ngupadi karo wong tuaku. Parandene urung entuk katerangan menyang endi lenggahing wong tuaku Bapak Werkudara. Mula gandeng bingung atiku tumuli aku munggah ning kayuwangan. Sing wigati aku nyuwun pirsa karo Kaki Guru, bapakku Werkudara tindake nendi, lungane nendi? Lan wigatine apa? Yen Kaki Guru iso ngaturake utawa ngendikake bapakku menyang endi lenggahe, aku ngaturke panuwun. Nah yen ora, nuwun sewu Kaki Guru tinimbangane Kaki Guru kuwi dadi sewijining dewa, mongko dapukane ratu ning dewa. Ing mestine ngerti malah mubah musi ing titahe ning kok tak takoni bapakku panjenengan ora iso ngendikake lan ora ngerti nang endi lenggahe bapakku, aja takon dosa. Aja mbok salahke yen Antasena ngamuk ning Suralaya Kaki Guru. Antasena, aturmu lah kok dadi kaya mengkono. Kita ora eling lamun sejatine kita kuwi mapan ana ning Suralaya. Ing mestine apa kang dadi ucap kita? Apa kang dadi atur kita marang panjenengan ulun mbuya kena sugal kaya mengkono. Apa kita ora wedi kelawan walatulun, apa kita ora wedi marang panguwasa ulun? Yen kita takon kelawan wong ngatuo kita Antasena sing gedhe pangapura kita ulun mboya mangerteni lenggahing wong ngatuo kita ing mestine ulun ngerti marang mubah mosi ing titah nanging saka pangira ulun mendrane wong ngatuo kita si Werkudara kaya jinempana ing angin kaya ora ngerti ulun papan dununge lan kaya ilang muspra tanpa lari Antasena aku mung maksudane kaya ngono iki piye Mbah nek Kaki Guru ora iso ngendikake kudune Kaki Guru kuwi rak ya prisa to. Mubamu sing titah siwiji-wiji kuwi prisa. Aja kok mung mubamu sing titah. Kutu-kutu walang atoga wae jinaring ana ing panguwasane Kaki Guru. Lah kok dadi tak takoni bapakku nek ndi panjenengan ora prisa. Nek ngono ora guna gunane sampeyan dadi kami tuwaning kayangan, ora ana gunane sampeyan dadi nalindra ing kayangan. Jebul peteng paningale Kaki Guru ora iso mawas marang kahanan ing titahe. Kanthi kaya mengko iso tak sebutake yen to Kaki Guru lirwa nggone ngawasi karo para titahe kang urip ana ing Janaluka. Mula bab iki aku ora nrimakake. Antasena aja kaya ngono sabar, sabar. Perkara iki iso dirembuk, perkara iso iki iso dirembuk kanthi sapi-apike aja banjur nuruti marang mubal babaling kanepson kita. Lah nek kita ngamuk ana ing kayangan iki engko geger kayangan.
ora ana ingkang bakal bisa nandingi marang kridha kita. Mula kita aja kaya ngono ya Ger Antasena. Adi Pramesti guru kuwi pancen ora ngerti ning sebab kayangan uga lagi ana kahanan ingkang elok-eloki. Ingkang sakawit ana panas sumuk ngusundul ngawiyat dumadakan ana hawa anyep. Ingkang ngabasa ning Suralaya wekasan katon ayem tentrem. Lah iki kanan sing kaya ngene iki jane Sasmita kenal. Kelawan Adi Pramesti Bathara Guru supaya iso ngonceki marang Sasmita iki ning durung dioncai lah kok kita wis sowan. Kita sowan takon kelawan bapak kita iki mulane adiku ora iso ngaturake. Kang Kintoro ora sampe melu-melu. Mane tak jungkir. Iya iya wis. Wah cilaka iki lah. Terus arep dijungkir iki njur bentuke piye coba? Kita iki sembrono ana dewa kok arep dijungkir. Antasena ulun mboya ngerti Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun nyawang kelawan blegere bapak kita nanging kaya ora katon. Ulun wis matur, ulun wis paring pangandikan bapak kita kaya jinempo ning angin. Kaya ilang muspro tanpa lare. Nek ngono aku ora nrimakake kahanan iki. Kaki guru kudu mudhun, ora pantes dadi dewaning para dewa. Antasena. Iki kaki Bathara Indra. Ya. Apa ingkang dadi ucap kita sayekti wis ngremehake marang derajating dewa. Sayekti ngias marang derajating para dewa ngilani marang para Jawata. Jejere kita titah. Lah kok wani delangap dalam ngarsaning Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Atmajaning Bathara Guru ingkang ora nrimakake. Antasena. Ora metu saka Bali Marti Kundha Manik lakon tak legandang dening aku wae lah kriwikan dadi dodokan kesuwen. Samenika kula sampun saged ndungkap di. Saged ndungkap kados pundi? Hawa benter ingkang tumunten dados hawa asrep ing tumanduk wonten ing kayangan menika tertentu wonten magepokan kan kawontenanipun Werakudara. Kadite Antasena menika wausuman matur bilih tiyang sepuhipun boten wonten wonten kasatriyan Jodipati krana mindran saking kasatriyan Jodipati. Ora jeneng mokal. Werakudara menika nadyan titah nanging wis buntas kawruhe. Ketoke agal nanging lembut ngungkuti jaroting asem. Titah ingkang saged pinanggih kalian ingkang nyipta dhateng badanipun utawi gesangipun Bratasena inggih namungipun Werakudara. Kabuktèn piyambakipun saged pinanggih kalian Sang Ruci Bathara menika menawi boten titah ingkang pinunjul boten badhe saged kasembadan. Mila Bratasena kula kinten mbok menawi sak mangke laku tapa nanging sak mangke ilang waspra tanpa tilar papan utawi boten wonten tipakipun anggenipun lampah tapa. Duka wonten pundi sak menika Bratasena? Nanging pakartinipun Antasena atmajanipun Werakudara menika ingkang sajakipun sampun kemanen Kakang Trada. Sak mangke kajengipun Antasena dipun bondo dening para Jawata. Mbok menawi menika saged kinarya pancatan kula lan panjenengan mangertos dhateng menapa inggih dados gawenipun Werakudara. Ah nggih, kene ngatas-atas lho. Bocah menika ndugal kewarisan. Isa uga Antasena mboten dicekel ning sampeyan sing bingung mengke. Merga saka pokalisi Antasena Kakang Rada kula menika nalindraning para Jawata sampun ngias dhateng kula monggo dipun titip riksa mangga dikula dherekaken. Yeah.
Seno. Wong kang kaya kowe ora pantes diparingi urip ana ing jagat. Kita wani gawe geger ana ing kayawangan, kita wani memirang marang ngersaning Iwang Pikulun Jatimurti. Yakti kita wujude menungso ing wis jelek nyawang gelaring jagat esem ing rembulan. Kepengin meruput manjing neraka ya mani, rasah kokean omongan Mbah. Simbah Indra sing mau nantang karo Antasena. Monggo aku ora diperkara karo kowe, perkara karo Iwang Pikulun Bathara Guru. Nek Simbah Indra gawe perkara karo aku, ayo niat TV aku ora bakal wedi karo sampeyan. Mono mapan tak jabel nyawamu. Eneng dewa tak gawe wirang tenan. Entuk-entukane wong sing senengane ngegunggung kuwi karo kabisane dhewe. Rumangsa kekuatanku ngungkuli karo panguwasaning dewa. Wah, jan iki isin tenan. Nek nganti aku engko keweruhan wong li perang iki Antasena wis wani nantang para dewa kok ngantem dewa iki kok kaya ming kurang sekilan. Angger tak antem kok kayane kena ning ora. Wah, jan keparat tenan. Pasang apa ya dewa? Apa ngendikane simbah-simbah biasa jeneng aji lembu sekilan iki ngono kuwi ya. Diantem ketoke kena kok kurang sekilan. Yo. Ning aku kelingan welinge sapa-sapa kae tautate paring pangandikan piye sepuh taru tautate mejang karo Antasena. Nek kowe ketemu karo wong sing digdaya, nek kowe ketemu karo wong sing ampuh, monggo ditamani gaman ora apa-apa, ditamani tangan ora kena. Kon nyembah ping telu. Nek wis tak tembak kaping telu tak jajale. Mbok menawa iso dadi srana nggonku iso ngajar karo Kaki Indra. Yo, arep Antasena kuwi ora tau nyembah, ora iso ndodhok karo sapa-sapa ning tak cobane. Ming ping telu lek ku nyembah ning iso ngajar karo Bathara Indra. Ditenono Mbah, kowe aja girang-girang gemu aja gleleng. Thank you.
manus maring jajalan titah pujang kurusin jeneng Antasena lagu tadi ngamuk punggung ning kayangan lumrahe titah ora bakal iso ngrayang saliraning para Jawata lagu Bathara Brama diajar ententean karo Antasena wangun iku wis jeleh nyawang gelaring jagat esemeng rembulan kepengen tinjung akhirat nyawamu kowe tak obong mungsuh dewaning geni kowe Antasena. Dewaning geni ngetoke geni sak lumbung Bandung gedene. Ya apa dikira Antasena wedi kowe lali yen Antasena kuwi papane ning segara. Tak nyuwun marang panguwasaning Kanjeng Eyang Baruna muga-muga mandi sing dadi penjalukku geni ora bakal tumomo ning awake Antasena tak balekke ngobongo karo sing duwe dhewe. Nyebar tekanan dindi ora mlayu iso kobong tenan. Nun sewu wae, nun sewu dengkulmu atos kowe. Oh, ya mau dipati ora ngematke. Ana ndrodo cengone kene kok nganggo sepatu digajul nggon weteng. Lah trondolo iki. Ajre kula wedi ngapa? Bathara Brama ngagem geninipun sepados mejaya Antasena ning geni digetak karo Antasena ngobong para Jawata. Lah ra tenan to. Pripun wae? Hah, wis kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora karo-karuan lha kok dadi Antasena kaya ngono iki kepiye? Wah, lah pripun menika diguru? Guru iso ngandhake apa ora? Nek ora iso ngandhake aku ora trimo lho, tenan iki aku ora gawe-gawe. Aku ora ketemu karo bapakku, aku bali ning kasatriyan Jodipati ditangu karo ibu-ibuku nek aku ora iso menehi wangsulan ibu-ibuku dhewe nangis do gulung koming. Aku ora nrimake lho Kaki Guru. Antasena piye? Nganti tekan seprene ulun durung bisa nggagapi menyang ngendi dununge wong tuamu ya kuwi Siwer Kudara. Mula sing gedhe pangapura kita ya ngger ulun ora bisa ngandhakake menyang ngendi dununge Siwer Kudara. Sing sabar Antasena mengko ulun bakal mbudidaya. Saiki aku njaluk Kaki Guru paring dawuh. Bapakku nendi? Nek bapakku ora ditemokake wis to aku mati ning kayangan wae tak lakoni. Nanging tak jaluk sabar ora iso kudu dina iki
Antasinaja kaya bocah cilik kaki ora iso ngandhake wis. Ora pantes sampeyan lenggah ning jampar Kayiwangan Silakandha Warubinangun. Kudu mudhun, ora gelem mudhun aku sing arep kudunke. Aduh, ketiwasan Kakang Rodo. Nomo sidam sekaring bawono langgeng kulub Bratasena ojo kaget apan ulun ingkang boyong kita anggone nglakoni topo ana ing wana Tebrasara prapteng tengahing kula alit ingkang duk nalika semana kita pepanggihan lan panjenengan ulun ana ing tengahing samudra. Wah, ora pangling kaya ruci Bathara Dewaku. Yo, pancen ulun ingkang boyong kelawan jeneng kita. Apa wigatine? Dene aku mbok kanthi mapan ana ing papan nduk nalika aku pepanggihan sepisan kelawan Ruci Bathara ana ing tengahing segara. Ana wujuding pulo cilik ingkang katon asri lan indah. Dene dina samengko aku bisa nyawang marang kaendahan ingkang ora ana imbangi ana ing jagat. Nggir, apa to sababe panjenengan ulun mboyong kelawan jeneng kita nganti prapta ning pulo cilik ingkang dadi papan dununge Ruci Bathara? Sabab ulun bakal paring jangkeping kang winastan sastra cetha paripurna ing wangsit ya ingkang winastan ngelmu kasampurnan lan sangkan paraning dumadi. Apa to sababe nalika semana ulun paring sakabeh ngelmu iku marang jeneng kita? Sabab ya mung kita siji-sijining satru ingkang bakal sinampiran kinarya srana tentrem jagat saisine. Ya mung kita wajibing satru ingkang wis ngerti marang sangkan paraning dumadi wekasan buya bakal sangga runggi ngen kita bakal napakake jiwa kasatrian mangrurah satu murka ing mapan ana ing jagat kejaba ingkang kuwi nggih. Gandeng kita wis nampa saking ilmu saka panjenengan ulun ganepe kekuatan lahir lan kekuatan batin ingkang ulun bakal paringake kelawan jeneng kita dina samengko tanono liya mung wujud wayu katentreman. Nanging kita aja nganti bungah. Apa to sababe ulun paring dawuh kaya mengkono? Kewajibaning satriya ingkang wis antuk kanugrahan kang aran wayu katentreman sayekti tetep kudu reket kelan kewajibane. Ya kuwi duwe pakaryan nentremke jagat sawigo nggir Werkudara. Wah, yen to pancen kaya mengkono. Aku mung manut karo Ruci Bathara guruku. Mula kake paringno aku ora bakal wegah nyangkul kewajiban nentremke jagat saisine. Mula tata-tata kita tampani wahyu katentreman nggir. Gunjang kanjing langit kelap-lap atun lerkin sanging risang mawe gandrung Ruci Bathara Werkudara kepiye? Sawise aku nampa kanugrahan saka panjenenganmu ewuhaya nggonku bakal matur. Kita matura ulun ora bakal kepiye-kepiye. Kepiye nggonku bali marang kahanan jagat saisine bali marang papan gunku nglakoni topo broto tingkemno netramu sak kedheping nitra kita bakal prapting kang kajangka Werkudara.
ing netra wis prapteng ngono tik brasara. Papan panggenan Sang Werkudara ngene pola lampah topo anggayu wayu katentreman mulat ing mlajar-mlajar ing Sang Hyang Pikulun Jatimurti. Werkudara guru hakek kuwi dadi kita ing mapan ana ing tik brasara alaku topro kang mangkono wis bisa ulun westani lamun gara-gara ing mapan ana ing kayiwangan sayekti saka daya kekuatan kita nggone laku topo nanging kena ngapa kayangan tumuli adem edum pangrasa tentrem ora ana ingkang padha ora ana wujuding satru ingkang ngolah topo satemah gawe geger kayangan dening Bathara Ruci Bathara ya dewaku aku diboyok marang papan kayiwangane mekasan aku entuk wahyu katentreman keparingane guruku ya Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci mengkono nggir ya syukur yen to pancen mengkono nanging sabab kita murca saka Jodipati kayiwangan rusak jalarane apa anakmu Antasena ingkang bujung-bujung lawan panjenengan ulun wah cah gedeng Mere. Wah. Nyedak. Iya. Gawe wiranging wong gerak. Sing akon sapa? Ngorak-arik kayangan. Mergo goleki bapak, goleki wong tuwa dadak gawe geger kayangan. Kulon Bathara Guru nganti mudhun ning jagat. Turun-turun nganti keplayu. Pamer wong dadi wong digdaya dadi wong kendel pamer wah bapakmu iki wong dosa wong kau ning ngerti tata krama Bathara Guru sing nitahke awake dhewe kok ngewani karo Bathara Guru pengen uraten trem uripmu wah kandhan kusik wani nangkis Werkudara kata-katanya ditangkis gini kose aja nesu wale ora nesu biye aku izin karo Bathara Guru rawuh mrene ngandak gini Antasena ngobrak-abrik kayangan ning bapak seneng ora seneng perkara apa Bathara Guru kalah karaku ora caturan Bathara Guru munggu gelem nenani karo kowe modar aja sok pamer yo wis rasa nesu wah ora nesu piye golek ibu bumu rene yo ngrem ni golek ibu kok ibumu rene iki gedhe banget ya wedi karo wong wedok cerewet bapak nek ndi topo hah topo golek apa golek wayu apa katentreman entuk gawe pak entuk Wis kaya Petro. Antasena iki wong bebas kok. Ora kepengku apa-apa kok. Syukur, Pak. Aku ngaturke panuwun. Bathara Guru tekan kene ora gelem njaluk ngapura tak gecek ndasmu. Lah mundur. Yo. Wah. Goleki malah dinesoni. Wah, guru akeku. Werkudara tindak mrene. Thank you.
Antasena, Kaki Guru aku nyuwun pangapura ya Kaki. Sepira gedene keluputanku, aku njaluk ngapura upama aku kudu nampa pidana, pidana apa sing bakal mbok paringake aku saguh tak munggah ning kayangan. Nadan mbok cemplungake kawah aku saguh watun bapak wis ketemu, bapak wis slamet. Mbuya apa nggih? Ulun menehi pangapura kelawan jeneng kita. Ya wis, Kaki Trodo aku njaluk pangapura. Eh, ra apa-apa. Aku kok isih gegem watu iki apa kuwi? Dosene isih gegem watu ngopo? Aku kebelet. Kaya bocah wingi sore dadak gembol watu barang anggepe terus ora krasa ngono piye? Lah bocah pancen ya kaya bapakne jebles ora beda. Ini anakmu tenan iki kuwi. Iya. Ming randi tata krama. Eh ora apa-apa wong bapakne randi tata krama. Werkudara. Nggih. Ulun melu mangayu bagya. Muga-muga kita dadi jalaran tentreming jagat sawigung. Ya, nggih ulun kondur makayangan. Antasena ulun kondur makayangan. Sembahku katur ya Kaki Guru nyuwun pangapura. Di saka ngendi to Yayi? Napake katrimane uripku golek kanugrahan. Golek kanugrahan? Yo. Entuk gawe. Entuk. Apa Yayi? Wayu katentreman. Lho iki Antasena. Oh, Wadi. Piye Antasena? Iki lho, iki sing ngakon aku, sing dawuh aku. Kowe takono dewa, nek dewa ora ngerti ngamuk. Wah, kowe sing ngakon. Antasena mbok ora sok wadul-wadul kaya ngono. Lah kowe iki dilulu kok ya tok lakoni tenan to. Lah jarene kon ngamuk, aku ngamuk tekan kene Bathara Guru. Tekan kene terus njaluk tulung karo bapakku dikeplaki karo bapak. Iki nganti dekok. Bathukku sesuk meneh Kresna iki nek dawuh pitungen. Aja wantun tok pangan wutuh. Kresna iki nek paring dawuh wujude gabah kudu tetep dadekke pari. Sawise kuwi tok pususi. Nek wis tok pususi, tok olah dadi sego lagi dipangan. Weh, atune suwe banget. Ngeyel. Kowe iki nek dikandani montu ra sok ngeyel to, Ndara? Wah, Ndara werku Ndara ki nek ngono kuwi. Pikantuk wayu, Ndara? Entuk, Petro. Alhamdulillah. Ngempek kamukten. Yo. Pikantuk wayu, Ndara? Entuk, nolo kareng syukur. Korden pikantuk kanugrahan Kakang Mas kula nderek bombong kula nderek bingah dene paduka Kakang Mas sampun pikantuk kanugrahan yo lho iki bagonge karepe piye to iki kok digawe tengake arep ngopo meneh wis rampung wis bubar slamet sak kabeh slamet sing nanggap selamat sing ditanggap.